Sugeng dalu sedaya mawon. Cik. WM Audio. Ayo Pak Supir. Ayo. WM Audio.
Rame sekali loh Mbak Aro. Tak ketok lah. Sampai belakang loh. Ayo coba maju ben ketok. Sampai belakang. Iya. Wow, nge. Wilujeng dalu. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng bebanggian melengge Bapak Ibu masyarakat wetiang sedaya. Anggenipun kula lali panjenengan sedaya kanthi awak sehat lan waras. Nggih, alhamdulillah. Mugi-mugi nggih tansah pinareng seger waras dayanipun nggih. Niki kanthi acara sedekah bumi. Sedekah bumi leres. Mugi-mugi anggenipun nyedekah bumine pinaringan adem ayem penggali. Amin. Lancar rezekine. Amin. Desane saya pinaringan kemakmuran. Masyarakatnya makmur, rukun karo tangga teparone. Sing mesti mugi-mugi dadi desa kang gemari palojinawi ketotolan raharja. Iki sing ora wong wetiang tok. Saking luar wetiang. Kathah sanget nggih khususnya pandemen ketoprak. Wahyu Manggala. Fan-fanmu teko kabeh coba disapa-sapa Mbak Iin malam hari ini. Nanya Patitu. Gabus. Bandar Wedhus Kudus. Kudus pasukan langite. Pucak Wangi. Dari Glonggong Simbe. Winong Jakenang. Terus. Dari Kebun Buger. Rembang bagian wetan. Terus aku marah lek suka tak. Lek suka, tayo lek suka. Angin sedaya mawon Bapak Ibu yang mirsani dalu menika sebenarnya nggih. Terus niki mesti tukang masak. Tak baca dulu sekalian nggih. Niki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Siva Gemoy yang ada di Taiwan. Wah tambah dulur ya. Yang ada di Taiwan niki Mbak Siva Gemoy niki asli wetiang mriki Bu. Nggih, putrane ibuke Mbak Menawi. Nggih, putrane ibu. Wala-wala iki duwite dekake Bu. Nggih mesti no. Muga-muga rezekine ndang lumbuh. Ya amin. Ndang bali nang Indonesia nang kampunge. Sapa ngerti sok menak rezekine turah saged nimbali wahyu manggala ngoten ya Bu nggih. Sing wonten Cidra telu. Oke. Saking Pak Petruk Pak Petro kepanitiaan dewa ngersake aja dipleroki sambil disiapin nggih Mas Ari aja dipleroki juga dari konco-konco dulurku yang nembe streaming mintanya ada sayang Jawa nanti pakai satu persatu dikasih saking panitia tetep tak tunggu requestnya nggih dari pemuda-pemuda wetiang juga monggo request masih napa WML yang mau request juga boleh monggo katuran aja dipleroki Jus Ban Sundupan tidak bisa bergerak Mas Eko
dandan ayu-ayu ket sore malam mau bediangi ngene lho. Kowe ngerti gak? Niki kan ning live iki ora ketok belas. Kandhane kok iso ketok kelok blok. Aja terlalu kerep ora ben ketok cantik. Nggih sampun nggih menika nangkani pamulya saking Pak Petrus. Pak Petrus yang wonten wingking. Nggih. Mbak Dile badhe tanduk. Malah nggih monggo lho Pak Petrus. Pak Bodong sing ndek siang badhe ngersake tembang yen kepengin tanduk kok rauman perkara wis sore. Monggo. Ning ndi ya Pak Bodong ya Pak Bodong ya. Nah niki buke. Buke monggo. Nah, becak pati. Becak pati. Numpak becak Mbak Arep. Niki campur sari napa tayuban, Ibu? Ibu. Campur sari napa tayuban? Wis senengane. Campur sari Campur koplo. sari. Gembon nek ngoten dibacotke sambil menunggu permintaan yang sudah masuk juga saking pemuda-pemuda ya. Nah, iki sing ndek bengi sing nyanyi ya gak nyuwun lagu neh iku. Ndi? Doni iki lho, tukang nyanyi ndek bengi. Wonge tekan kene. Iya iku lho nganggo putih biasa. Ayo Mas, padha nyanyi neh. Wes ditunggu. Iki diaturi apa sik ya? Sidro telu ya? Ya. Monggo Mas Ari. Ayo men, dieling-eling lagune lawas banget bersama Mbak Siva yang ada di Taiwan nggih Ibu. Salam Mbak Siva nggih Bu nggih. Mbok menawi Mbak Siva mesti nggih nonton streaming. Dek Sadewo juga hadir dari Gabus. Monggo ya. Cus. Masih. Apa iki? Jeneng gula nyanyi dhewe ya. Wong urip Kene ro. penggean nek ra turu mangan kok yo cidro. Cidro. Goblok gengnya dari Bugel. Halo. Lek sukan. Brambange. Wayo. Cari kowe wis ngukir jenengku. Mbok patri nang jero atimu. Yen eling biyen karo janjimu. Apa? Rikes. Tresnamu Lah, kok mung di- siji yo aku. Oke lek sukan. Badi brambang iki lho disawerno kowe. Teko kabeh omongmu kuwi gombalmu ki. Yang saking enter-enter sak rombongan sugeng dalu. Wayo. Hey. Sopo wong sing ra bakal padu nyenengi wong koyo sliramu. Yen eling biyen karo janjimu.
Wes kepenak. Ya, kepenak diisi mang baterainya. Apa Mas? Apa? Tidak saya bengi ya. Biasa apa? Dawe asmara karo dia bisa nyanyi. Iki sing kedung bacen iya. Sing dia bengi nyanyi Mas Doni, duetnya karo
masih nyuwun jenang gula, terus susulan lek sukat gerigis. Oke. Terus apa neh mau ya apa neh ya? Ya iku pokoke. Wes. Iya, mae becak pati Oke. katuran Mas campur sari nang sik gak apa-apa becak Nggih. pati pun aturi spesial mak-makku wong wotiyang kabeh nggih. Napa mae badhe nembang? Derek nembang mboten. Enggak, Mak. Kersane nek kepengin nembang ngoten lho kok. Nggih. Timbangane nek dipendem kepengin dek ora kelakon kok nek jenengan malah ngipi-ngipi lho Mas. Lindur mangke. Aku kepengin dek ora tak lakoni ngene kuwi anti kegowo ngipi Kok marah kowe ya. ngipi? Heeh. Layak mbundina kowe ngipi. Ya, monggo. Ya. Becak pati yuk. Cus. Mbak Mia. Terus, gak terus. Hey. Ah.
masa wong woti yang kene lomo-lomo nyatane nggih siang lho. Oh bral nyangoni awakmu to. Nggih. Ibu-ibuke panitia-panitiane Mbah Agus pesene ngene. Wis ah, Nduk, lagune sembarang dengah. Sak karepem sak gelemem sing penting iki saka Mbah Agus nggo sangu kowe ya, Nduk. Terus Mbak Agus. Bagus seger waras ya, Mbak. Mugi seger waras ya, Bang nggih. Amin. Lho iki dak becak pati iki, Mang. Sampeyan ngantuk ya tak tampani. Nggih napa, Pak? Lah wong becak pati lagi bar dipenyet are mok jaluki becak patine. Iki sapa panitia iki? Sing pripun? Rombongan Sing pundi? Aku gak supe apa? Heeh. Apa iki Mbak Iin? Ninggal katresnan Pak Bodong. Pak Bodong, iya persis iku jalukane nek ngono sunane persis plek-plek. Iya. Aku tak ngaturi sing request tadi sore Iya ya. dong. Ada sayang Jawa dulu nggih, Mas Ari. Wonten apa, Bu? Ape keblegong wong lemah empuk. Lah niku wonten gelaran niku. Lah malah ambleng kok piye kok iso ngetok blokong malah ya. Monggo katuran wonten sayang Jawa. Jawa. Wis Mbak Bia yang ada di warung ya. Oh, nggih. Mbak Via besok hadir nggih di Sudo. Iya, besok hadir, say. Kangen deh. Hey. Sayang, apa kabar? Lama sudah kita tak berjumpa. Ku harap kau
Apa bos? Nah langsung dua loh Mbak Aron. Apa ini tembangnya? Satru loro Mbak Kakung. Podang kuning. Tayupan Mbak, nek tayupan kula aturi nepol-polan nggih Mbak. Iya ya Mas, kok iso geger ngono ki gene. Sabar ya Mas ya, Nggih, nggih, anteri, tetep anteri. diaturi. Aku tak ngaturi sesuai urutan ya. Ayo Mas. Nggih. Jenang gula sik langsung digoblo mawon ya Mas. Iya. Mas Gemoy. Mau nyanyi sendiri Mas? Iya, iya sayang. Mas Oh, apa aku nek boleh. lali lek Mas. Aku ki marai piye yo kenalanku banget aku yang ngene ku lho. Makanya chef aneh ben eling jenenge. Aku? Iya. Emang aku cewek apapun? Apaan? Oh. Dengan Mas siapa ini? Mas. Mas Zen yo tenanan enggak terus aku ora wong iki Mas Zen. Aku eling kok iso. Kayaknya Mas rodok rene Mas. Jenang gula yo. Pasukan langite kok nang buritan. Cus. Langsung Mas Aris aja deh. Ayo Mas Aris. Yuk. Apa Mas Eko? Mas Eko Bunga susah
Puncak Wangi sendiri ya. Tentang setengah bangsa katuran nggih. Tadi nggih sinan saking belakang ada kepangkukapan jangan lupa saking Mas Adipati ya. Yang kemarin belum jadi itu ya. Iya sidane nong kene mumpung erek aku yang ngono ngaturi kanca-kanca dari Dong Bajen. Ya. Dawai asmara kudune duwete karo kowe Dep aja Ya. ngalamun terus aku nek ngalamun sambet setan mbok lho. Ndek bar nganu setor kok marai kok. Setor nang BRI. Dede. Ayo Ayo, duet Mas. gini. Aja ngantuk kowe ngantuk tak kon nang ngarep pol lho, Mas. Ya monggo. Mas Doni ya iki. Iya. Hey.
lagunya hatiku. Weh, lagunya Jaki. Oke banget. Mas. Ya wes aku sitian ya ora apa-apa ya. Heeh, sing penting rata ngono ya sayang ya.